lanjut mlebu mrene. Nah iki, bisa masih kusen rek aluminium ora tedas. Nah, iki nanggone area ruang tamune Don. Wombo los ngene ndukure dawa kuwi yo. Soale iki omahe 2 lantai, mezanin. Nah, tembok iki wetengene iki isih ono motif ngene jadine ben gak polosan. Nah, saiki langsung lanjut lurus mrene sadurunge lurus mrono menggo belok kanan sih yo. Nah, iki nanggone kamar tidur pertamae. Nah, pojokan iki sing langsung menghadap nang area carport. Ndukure lampune ambek terus selingan ngene yo. Apik. Cecepane AC ready nang pojok yo. Engko asine pengen nggo dhewe yo. Nah, iki nang kene iki ono mini bare ambek ono kitchen set ambek ono dapure. Nah, iki nang kene iki nek masak gak ngarep mebul soalnya apa iso di settingan ngene. Ya dibuka tutup yo. Nah, iki gawe kompor tanem. Nah, iki kitchen set. Nah, iki kok pen oh, iso dibuka tutup ngene yo. Nah, iki kok wis pen isi apa wis pen atur dhewe yo. Nah, saiki langsung lanjut lurus mrene. Ya, nah sebelah kan kene iki kok sepen gawe gudang minimalis utawa pen gawe iki.